Wes. Gajah-gajah soko kanca-kanca. Gajah woko pas padang bulan. Kaya ngene iki. Bulane bunder. Nggih, niki alhamdulillah sampun rawuh dulur lanang panjenenganipun Mas Dirman. So, nek biyen panglima besar Jenderal Sudirman sing mengawali gerilya. Mas Dirman. Monggo. Mas ADC. Iki ki sesepuhku yakin lho. Loh, guru Pekunden, Pekunden. Monggo, monggo Mas. Ayo Mas. Ya, nah. Ya, in. Baik, in. Kalau pulau saya ini, aku ditutur kenyalah ini.